Tak review dulu ya. Ini Gusman Official ada di rumah Pak Dirman Durya, salah satu seniman ya, ahli ukir dan ahli lukis begitu ya. Ini di daerah Desa Pamutan Durya, Dampit Utara begitu. Edisi silaturahim ya, Gusman Official bersama Mansihab Bapak Imam begitu ke rumah Bapak Dirman, ahli ukir, ahli lukis begitu ya. Tonton dulu video ini ya selengkapnya, jangan di skip-skip. Jika bermanfaat jangan lupa dibantu share sebanyak-banyaknya, tinggalkan like, komen yang bagus-bagus, kemudian jangan lupa dibantu subscribe lur ya, gratis lur, agar Gusman Official semakin lebih giat membuat berbagai macam video terbaru dan terunik yang sekiranya bisa diambil pelajarannya begitu. Iso persis ya. Lesen apa? Zaman biyen cek kurungan, cek zaman kurungan biyen ya. Itu. Mungkin nggak ada yang kurungnya teniki sembah. Oh, mancet apa pak? Bandengan. Oh, bandengan iku nggih. Terus sik digarap nih Mas nggih. Nggih jare. Coba. Coba. Niki kayu pencet niki. Kayu pencet. Kadang mesti tunggal niki niki tambah sak oyote langsung aja niki. Tambah. Waduh, bandengan iki lho. Bandengan lur. Heeh. Ini tak langsung sak oyote mau pesan apa ta? Langsung langsung Pak Mam ora disambung ya. Sampai aku pakai kan kanten bukan niki. Nah, berarti diane iku Pak Mam. Yenan Pak Sinten. Iki. Lah niki njamel napa niki Pak? Sungune niki, Pak. Oh, sungu niki nggih. Sungune sing njero niki. Caplokan iku. Caplokan. Oh, caplokan. Apik lur. Ade nangko niki. Oh, kok nangko nggih. Menawi sing awet niku kayu napa? Oh, gadane niku Mas. Sing sini kok sing ditulis. Oh. Wanteng Pak Mam. Heeh. Heeh. Dadi nopo? Nangpa. Nangpa. Loh, api. Api, Lur. Heeh. Waduh, iki kok jane penggaweane ya. Iso ae, Lur. Heeh. Boleh apa ngene. Karo sing gayo opo ngakeri. Lagi. Gene ya. Tangkring sing iki. Dadi nek sampe kantor ngene dadi grupul karo sing ngene. Ngapi? Pesanan sedoyo nih pak. Oh, katanya yang kuat ini. Litar. Dari bu, nyemai masang figura ini juga. Pasangan mandi. Ukuran pinter nih, ngata nih pak. Kok pinter nih? Kau tak ukuran nih. Loh, sini iki 1 meter lebih. 1 meter lebih. Ini 1 meter setengah. 2 meter. Anu, nop fiber nggih. Ya fiber. Fiber sani. Nggih. Aduh awet jan iki, aduh regane ora wong jan iki. Sing gede malah galo sing tambah galo iki tambah regane nganu niku. Benturan niku aduh. Oleh ngalih nggih, aduh tambah boten wonten parane. Tak mau ngene iki kalau. Nggih, padhe tanglet napa? Nggih ngoten niku lho, napa nglukis ngoten niku lho. Tapi gadane Mbah nek diane sewu nek tanglet-tanglet sik. Nggih. Nggih. Nggih, lan iki fotone Pak, nggih. Ora padha sih. Dadi caplokan lho. Caplokan opo lho? Nggih caplokan. Oh, caplokan. Devil ning logon. Oh, naga nggih. Nek caplokan. Dan ini biasanya nggak yang anu kostum niku, kostum mendalgian niku lah biasanya. Oh anu, saking foam? Nggak, sepon. Sepon gitu. Iya, biasanya itu kostum yang anu biasanya lagi. Nanti buatan nggak mil kalau tani niku lah. Waduh, buatan lu terus waktu ini. Biasanya nggak wonten lu. Cik anu. Lagi di berat ya. Ya, itu berat ya sih kata saat ini. Nggak, sih. Ini banteng. Lah, ini kira. Nopo, tasik saged ngoten iki. Masalahe niki. Waduh. Ya, nggih, lha gambare ngeblur. Nggih, masalahe anu, ten mriko pun rusak. Oh, nggih. Asline pun rusak. Tapi kok dene ya. Lha maksudnya dene kan ya cek ajele gambare kan asli wajah asli ini kan gak jelas.
Lagi. Sing sing dinten mboten wonten lho nggih. Pun mboten wonten. Nggih nggih nggih. Lah iki kok saya versi mboten saged kan. Lah iki kok asli wae kan. Sekali masih ngeten iki malah aduh. Iki kan napa irung ini kan amit. Niki kan mboten ketinggal mboten pun ngeblur ya Pak nggih. Pun ical kaming. Bentuk e bibir iki ya lho. Sing mboten lintune mboten wonten malih nggih. Mboten wonten cuma enggak ada nembah wonten malih nggih. Mirip niki cuma gini. Nah niki. Nah niki yugane. Oh, nggih. Nggih yugane. Nggih yugane. Nggih gambar ngeblur ngeten iki yen. Nggih kan anu, ten mriko sanes sanes foto nggih lukisan ngeten iki. Cuma nggih pun anu pun rusak. Ini kan pun mboten jelas gambar niki. Nggih, nggih. Lah lho kok cerong amit. Cerong amit lah ngeten iki cara nggih lho. Iki mesti sapa cerong anu. Tapi niki anu yuga-yugane mboten wonten sing sumerep punan. Oh. Nggih, Mas yo mboten begitu plek mirip mboten pun mboten wonten pertanyaan. Kan mboten sumerep asli niki. Nggih, mboten wonten sing sumerep niki punan. Nggih. Mboten wonten. Nggih. Terus sing mboten jelas kan bentuke kan pun anu Pak nggih. Nggih, niku pun ngeblur nggih. Nggih. Pun ngeblur. Kali sing sing niku sing cemeng niku nggih mboten jelas. Nah. Terus nggih niku. Wonten contoh nggih sing gadhan kula sing anu. Sing nah karep kula niku misale ngeten iki nggih, setunggal ngeten iki. Nah kula jejer. Nggih, ngene iki jangkalen iki mungkin. Nah, kados ngeten niku cuma maksud kula niku anu. Misale niki kula ngeten iki. Nah, mbah niku kula sarap teng mriki, teng wingking. Ah, ngoten niku. Kabeh menang wae ta tenan awang-awang ngeten. Nah, ngoten nggih. Nah, nggih. Ngoten niku. Nah, karep kula dingetenaken iki cuma pun ngeten ngoten nggih. Contoh-contone. Nah, ngeten. Maksudnya contoh. Dadi ditatosaken setunggal kan ngoten. Ini gambar anu gansal ning apa? Nggih gansal ning gambar ngoten. Nggih, cuma nggih. Nggih, ditatosaken setunggal ngoten. Tapi pun ageng-ageng, Mas yo. Anu, tapi kan ukurane nggih, ukurane pisan niku. Nggih. Pinten kin ngoten. Nggih. Lah niki asline pun anu niki. Nggih, niku wau nggih. Heeh, niku wau. Paling luwih anu niki kin. Nggih. Sik nyaring boten. Dadi print ngoten nggih kan nggih. Tetap ngeblur. Nggih, tetep ngeblur aja nih gambare asli ngeblur. Cuma gambare tetep enak. Heeh. Jika tetep mesti aku tak print iku ya kan. Kita enggak jelas zaman saat ini kan gambar mati-mati dan HP ini kan. Nah, ini. Gambar lawas ngoten niku anyar nih. Nggih. Nggih. Nah niki asline. Nggih nggih nggih. Nah terus sing asli napa? Nah karep kula nggih, tapi ken ken riyen niku wau sing pertama niku nggih, awal niku maksudnya lek mungkin lek sedaya godone ukurane sak menten nggih. Nggih nggih. Nggih miring ya. Heeh, malian, heeh. Satose sing niki riyen. Contoh, contohnya nggih. Nggih nggih. Tapi mungkin anu niku. Dadi satu setunggal ngoten nggih. Nggih, satu setunggal ngoten. Contone nggih lek ngoten niku lho. Misale nggih, misale ngoten niku. Iki gendong niku. Nggih, enggak misale napa foto niku ditoto ngoten niku. Nah, mungkin ngandap piyambak niku kula ngoten nggih. Gendongnya cara ngeten iki gambar wonten mriki, wonten mriki. Nah, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nah, ngoten. Terang kiri kawe terus sing sekali mriki di tengah jenengan. Nggih, ya masuk. Paling sak menten setengah badan. Nah, setengah badan, setengah badan. Terus gambar ten niku lho Wali Songo wonten apa? Ah, Wali Songo, nggih. Terus sing wonten Wali Songo gambar kamu setengah badan tadi. Nggih, nggih niku dados tunggal nah niku. Iki pisan anu kadare wonten apa? Nggih. Wali Songo niku kan gambar di situ kan kebun-kebun mojok-mojok karo ngene ten. Nah, masalahnya apa, Mam? Karena sing jelas iki fotone. Sebab foto foto kuno kan. Foto kuno. Nah, terus sing saene kok, Pak, pun anu kegedhen lho iku. Maksude niki nggih kegedhen. Niki mana? Niki ya. Lek lek ngeten niki, Pak, sampe pinten ngoten niku. Ukuran sak menten niku. Niku damel pinten, damel? Nggih, tiyang niku wau. Gak nggih. Kecilik nang, Pak. Kali ten, Pak. Nek kecil sak menten jelas, tapi gambar kali ten. Tapi sak menten iki wis, sakmene gemering. Iya gemering ngeten. Lah sampeyan kok kasane kecuwili kan gambar. Kali ten wale lukisan. Oh ngoten lho. Nggih. Oh nggih. Paling kepala setengah. Kepala nggih sak menten iki. Nggih. Jelas ya, Pak. Oh. Kepala nggih sak menten iki aku ngene kan ambil kacang nggih pas apa. Oh sing ukuran iku nggih. Nah niku ukuran benten iku. 1 meter kali 1 meter setengah. Nggih, nggih ya, Pak. Nggih. Insyaallah niku nggih.
Lah terus lek ukuran sak menten niku kinten-kinten sampai pinten lah. Kula niki nganggo lho gambar niki kula boten nganggo sik per kepala kula ngoten niku. Oh, per kepala. Nggih. Nek kados sing wonten ikat putih nggih siji kajek boten sing warna niku siji. Nggih. Terus setengah pas. Nggih, setengah pas. Nggih, hitam putih. Nggih. Hitam putih. Dadi boten warna. Aduh, cek ketok. Lah pas kula. Lah sing. Lah warnane tadi foto anyar nggih, Pak. Heeh. Kinten-kinten mek-mek kira-kira mawon nggih. Antarane gampange lek sing meniki gampange kita kan kita tunggal ewu nih kasar per kepala ngapa per kepala nggak boten stanten nih pun oh ulang langkung stanten per kepala antara nih antara sekawan ratus kan ke atas lalu tiga ratus ke atas kabel lagi sih antara tunggal nggak terus antara stanten pun setengah setengah ewu niku ukurannya 1 meter musuh niki yes 1 meter satu meter setengah oh jadi pun gampang mesti nganu aja nih figurannya sekawan ratus ya kita tidak dia kan gini aja terus iki kurang nek jalan iki 200. Iki berane. Oke. Saiki lek singen nek anu dipangan terutus. Nek iki mboten. Nggih. Tutup niki kajeng iki. Lho niki kajeng. Yo kajeng niku. Iki kan linene ngamoten mboten iki ya. Yang lemesan iki berane. Ngapunten Bu, malah ngerepot iki, Bu. Mboten ngapunten. Kuwi apa teh nampa. Aduh. Ngapunten ngapunten. Ngapuntennya tuh ya putih. Aduh sus. Emang bisa terbang tuh. Menawi kenging anu apa tuyo mboten napa-napa niku. Mboten napa-napa, Pak. Oh. Le lukisan le wonten ngeten iki kocok ngilap ngono mboten ketinggal ulap ngeten. Oh nggih. Rata-rata di budi wani ngeten iki. Nggih, nggih, nggih. Pas iki mboten ngono le wonten mboten kocok ne dudu lukisan kaya gambar wae kene kene ulap kan sing ngene apa? Dinar mboten ketinggal kate kocok ngeten lho. Lah wonten kocok ne. Nggih, nggih. Sami mboten ketinggal. Heeh, ngilap-ngilap. Heeh. Apa nek iki lukisan ngeten iki? Kaleri tapi ini lagu nising atusan juta ingin ngapun ngerti ini kita oh ya ini ngerti ini klasik-klasik ngerti ini tambah sama ngerti ini kicara ini ngerti kita sama depan ini kita buatan ulap iya kan ini terlalu terlalu gelapan ini gelap lah ulap lah ini kan gelapan asli ini karena ini gak gelap terus asli ini gak gelap gambarin dalam sajane terlalu jenis kita sambil gelap namun kita sambil ngerti kita ngelap walaupun ini kocok ini ngerti kita lagi ya. Aduh. Aja nih ngotan iku namun kalau lukisan nih klasik ngotan iku lho. Iku klasik asli ini. Sing ngoten iki. Nah, kan klasik dudu pun dhisik kan mboten gulap. Nggih, kuno kados iki. Nah, senenganku lho ngoten iku. Nggih, nggih, ngoten iku. Nah, terus jenengan ngoten iku, Pak. Singen belajar ten pundi? Pundamu jenengan? Di pokoke kira belajar gambar. Oh, asli nih, nggih. Mboten sekolah napa? Sekolah iki, mboten. Waduh. Sekolah SD biasa dong. Tanggungan lah belajar itu tidak lah dari sekolah SD. Dan gue kok moro sakit itu singin yuk nopo jadi. Ya pokoknya belajar lah nih. Belajar tiga tahun SD. Pun pinter tahun nih ngeta nih. Iku lah gampang ya mantun SD. Waduh mantun SD. Saat itu umur pinter jadi. Waduh kata. Gampang iku lah nih SD kelas yang aneh. 15 tahun lah soalnya. Jadi ngarep. Oh busana itu mbok busana iku biyen nang di Malang biyen. Oh busana. Busana wong wedok-wedok lho. Nggih. Bordiran jalan ben bordiran niku. Oh dadi anu napa mboten langsung ten lukisan. Dan niku wonten niku jamane mulai ngene wonten niku lawanane kula garap lho wonten basane kula garap wonten. Tadi gambar lukis itu anyar-anyare ya gambar gambar iku ya. Heeh. Iya, gak mesti ya antarane gambar lukis tono jengan iku. Iya. Teko Sumatera iku. Iya. Aduh, gambar ngantin mana sih? Tapi kalau sih gambar sakla-sakla, saya itu nyini. Tapi buatan anu, buatan pantun tadi. Nah ini pas gambar banyak ini, langsung rewo tuh kabin ini pas baru mari, beruak langsung rewo tuh. Kayak orang mulai bus ini langsung rewo tuh. Pas waktu mari kita jam tengah loro atau jam telu ya, jam luruan ya salah. Gambar banyak itu. Menawi yuk nopo nih? Kesenangan. Terus sih, anu di parani itu, anu terus yang dandak ini. Tapi kedayuan anu jenis. Sing duwe teko morong ngono. Aku ning sopo ndelok sing duwe iku poro-poro. Lah ono apa poro? Ono apa sih langsung waktu iku arane telepon kancaku sing dandakno iku. Ya po, rodayo ada ya apa? Ya yo sing duwe gambar iku meneh jare. Umuran ngono rotok kabeh. Lah iku rotok kabeh. Oh rotok kabeh, Bang. Iya, waktu niku. Lah niku gambare sinten? Gambar Nyai Roro Kidul. Oh Nyai Roro Kidul. Pokoke ya pokoke masih sakral, kok Mbah Semar, Mbah Nyai. Terus apa pokoknya jenis pewayang sing sakral ya wis. Gak wani syukur gawe kan kula. Padahal gambar wayang luwih simpel kan, angelan gambar lukisan iki ten ngene lho tangan asline. Eh tadi iki mung sing sakral, bukan sakral-sakral ini
Dukun ini sih. Yang ini sih. Gitu. Ini yang pura Jawa kan. Terus lah nih ngukir nih ku. Gak bareng anu gak bareng sami anu nih berjalan gak sih ini kan nggak gunungan wayang yang ini pengen anu pintu ukuran gunung wayang. Oh berarti gak kenapa gambar pantai nopo ngoto niku gak mati kenapa sih sering kalau gambar ukiran mebel lah pak. Oh jok ukiran lalu siapa mebel itu mam de bertangkap hati alam bertangkap hati nampak sembelung itu. Toko kanu iwake tak kuklo non dalgin iwake tak kuklo. Katanya mengganang Pak Semblong, dia bertangkap pakai orang itu. Kan pojokan ini kan mebel gede. Oh, gini mebel hati. Iku kini tahu ukiran itu. Oh, ini jago kape. Sudah wingi nih kiklo nama untuk ini kiamat. Oke. Dengan wayang kiamat ini. Aduh, ukiran. Kali Pak Sintan jadi kan Pak? Dirman. Pak Dirman. Asli mereka pak? Mungkin yang mereka. Iya mak. Wapi. Lek bayangan lu nunggu tuh cangkep gambar lek gambar sakral lo. Gunungan kan macam-macam lah. Gunung tambah dekor, tambah sing macam. Benten pawren ni buatan kami, buatan kami. Lek benten. Lek sing ngeten ini kan sing sakral gambarnya gue tuh cangkep gambarnya buatan saya kurang, buatan saya lebih. Atas si gunungan, gambar gunungan ngeten gue pembayangan ni. Gue tuh cangkep, gue tuh nganu. Saya ape sih nama itu kan? Betul. Cendain nopo, tenun pondokan gading, teman gading kita kerapan itu. Si kulo dah melakukan pelajaran itu, ya kulo gambar logo, karang barang macam, karang barang semar, sebenarnya itu ya ini. Pondokan gading. Pondokan gading, niku wonten kali, sih kunti niku. Ler. Kulo betul semar, dari lari niku sih beri kini niku. Oh. Niku dah nggak kalau kirane niku, terus beri kini ingin ada yang nanti kampangi. Saulanan ya. Membuat kemudian. Iya sih pelajaran yang kayak kulo. Ngono kae mamah aduh kudu telaten. Lek nek anu tembok-tembok ngoten lho relief Bang nggih. Relief. Kuwi sedek wingi masjid Bonpreng iki. Patung Naga niku. Patung Naga Bonpreng. Sing ageng niku. Patung ten kolam. Oh sing ten kolam. Nggih. Lha niku jenengan sing garap niku. Nggih winginane niku. Ngoten nek saulan aja. Heeh. Iya kampanye mari ning anu kok. Heeh. Ono kampanye jelas. Juga Pak Dirman. Wih kilo ya, cak gede ni. Wih kisah macam ni, kalau ni kalau ikut dengan apa, si tembok dengan ni. Gerocok banyu gerocok. Oh tan beri, tan andeman. Bonpreng, bonpreng ni kau. Buat. Oh yang bonpreng. Orang lipan. Ira lipan. Yang gerocok banyu gerocok kan. Lu nonton video, lu video ini Andi lah. Nonton lah salah video ini. Oh, ini sing anu niki anu jidor. Jidor kan pundi niki? Masjid pundi. Masjid bertangkep. Kan pondokan sebelah pondok niku. Ukirane niki ngelowong ini. Niki mimbare sing ngene pas kate besaran niki besar sewaya meneh saiki kudu mari yo. Waduh. Nyandingi bengi ngene iki meneh wis takbiran. Heeh, nyelok. Nggih, ngomongi jajal bu yo opo ngene iki. Lho sing tiyang kula nang lukirane tok. Oh. Iki wong-wong niku sing mebel kan. Niku tembok napa lukisan? Niki lukisan iki. Oh, lukisan. Lukisan 3 dimensi. 3 dimensi. Pakai karyane. Mulai ini ngeten iki mana buruh. Nggih, aduh tuh. Sip. Lek kostum tambah tekun ini biyen jam kostum karnaval kon dalegi, Pak. Wong dalegian kuwi kidul niku, dalegi nek ngedul niku sing kathah. Nah, disewa. Nggih. Kayane. Sinten Bonpreng? Nggih, ten Bonpreng niku. Rencana ben nggih patung putri ya salah. Patung putri? Nggih, ten pulau putri tengah niku ten Bonpreng. Waduh. Yang berikut sing mlebet kuwat apa tene syukur ora saiki jaman sani mboten jaket. Syukur wong lebu. Mboten angsal. Berarti nggarap pasti nggarap niku lho ora syukur. Oh, ngoten. Nggih, sing datang niku nganu ya nyene asile karyane ngoten lho, Mas. Nggih, nggih. Nggih. Niki mentani dari dicet niku. Lek gunungan kontemporer ngeten niki Pak Nomo ana kontemporer mboten mungkin kados dekor manten tenan ngono niki ngen biasa mboten lek sing sakral ngoten wae siji malih. Nek ora napa ngarane gunungan ke? Nggih, gunungan. Waduh pun pinten taun jenengan, Pak? Ya saja kene nang ngene kok ya sembarang kula sing dikerjani, Pak.
Wis pokoknya napa sing kula saged kula garap lha ngono mboten saged kula mboten ngoten tok anjing bareng wae ya. Pun jenengan garap mboten napa-napa. Mahripan umat wis. Oh. Mboten ganggu niki nggih. Mboten Pak, mboten mboten pun. Nggih. Aduh. Apik kok. Jaman niko nggih kostum-kostum wonten niku jaman ndaleki ya kula sedaya garap. Saking pundi mawon Pak anu tiang mesen ngoten niku. Aduh supe Pak. Ngoten pundi-pundi. Aduh nggih supe Pak. Lah sen apa? Jaman biyen cek kurungan cek jaman kurungan biyen ya luar negeri antuk biyen Pak sing ukuran debilan niku. Waduh duh. Jamane sak durunge garap teng biyo Pak tak sik. Heeh. Sak durunge tahun 2000 singen sak dereng tahun 2000. Sembarang ngene. Jenengan napa kirimi anu niku wae nggih. Video niku. Nggih. Dikurun sampean tes Pak ini Pak napa? Iya. Anu, kayu napa niku? Dadap. Dadap yo ana sing encit.